bokongnya rondo itu. Ya pasti dipotong. Iki tentang merayu teko bokong barang ngopo? Iki tentang merayu. Gula pasir dimut. Lah iya. Sing dimut. Gula pasir. Nanti ada kudanil nanti malah. Jadi kan mikir bokong kudanil. Beda lagi. Oh, bokong rondo, bokong kudanil. Oh, nanti nek ngomong ke rondo ndak masalah. Apalagi kan nek sijine wong teko iki kocrok iki yo an iki. Coba iki Memang nek rondo masalah. ada. Oh, tadi rondo ndak masalah. Soalnya ini baru kecantol masalah rondo ini. Coba Nih, kecantol rondo. racing ini lah, lo racing itu. Oh, lah iya wajah-wajah. Wajah-wajah biacot gombal cewek iki kok. Aku lagi teko ini kena apa iki? Kata-kata hari ini. Kata-katanya apa? Yang penting aku bukti nyata. Bukti nyata biar nusuk rasa aku ngene bukti nyata ngono. Lah pripun Pak? Lah saentene mawon. Saentene mawon. Heeh. Entene mawon. Heeh. Mawon iki apa?